Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco, piye kabare Tenggriyo? Mugi-mugi sehat sedoyo. Tenggriki, kulo Ustazah Nani lan Ustazah Neni badhe ngajak konco-konco belajar bahasa Jawi. Monggo konco-konco nggih, ditirukan nggih. Bersih, resik, kotor, reget, cuci tangan, becek, membersihkan, ngeresiki, menyapu, nyaponi, sekolahku bersih lan indah, sekolahku resik lan indah. Niku wau nggih, kanca-kanca bahasa Jawi nipun. Ojo lali, konco-konco tetep jaga kesehatan. Lan lek metu tutu oma, ojo lali gawe masker. Ababe takwa bertalenta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.